وسلام الله مع صلاته على نبي جاء بالتوحيد وقد أرى الدين عن التوحيد فأرشد الخلق لدين الحق بسيفه وهديه للحق محمد العقيب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه وبعد فالعلم بأصل الدين محتم يحتاج للتبيين لكن من التطويل قلت الهمم فصار فيه الاختصار ملتزم وهذه أرجوزة نقبتها جوهرة التوحيد قد أدبتها والله أرجو في القبول نافعا بها مريدا في الثواب طمعا فكل من كلف شرعا وجبا عليه أن يعرف ما قد وجبا لله والجائز والممتنع ومثل ذلك رسله فاستمع إذ كل من قلد في التوحيد إيمانه لم يخلو من ترديد ففيه بعض القوم يحكي الخلفا وبعضهم حقق فيه الكشف فقال يجزم بقول الغير كفى وإلا لم يزل في الطير واجزم بأن أولا مما يجب معرفة وفيه خلف منتسب فانظر إلى نفسك ثم انتقلي للعالم العلوي ثم السفلي تجد به صنعا بديع الحكم لكن به قام دليل العدم وكل ما جزى عليه العدم عليه قد أن يستحيل الكتم وفسر الإيمان بالتصديق والنطق فيه الخلف بالتحقيق فقيل شرط كالعمل وقيل بل شطر والإسلام أشرحن بالعمل مثال هذا الحج والصلاة كذا الصيام فجر وزكاة ورجحت زيادة الإيمان بما تزيد طاعة الإنسان ونقصه بنقصها وكلا لا خلفا كذا قد نقل وواجب له الوجود والقدم كذا بقاء لا يشاب بالعدم وأنه لما ينال العدم مخالف برهان هذا القدم قيامه بالنفس وحدانية منزها أوصافه ثانية عن ضد أو شبه شريك مطلق ووالد كذا الولد الأصدقاء وقدرة إرادة وغيرات أمرا وعلما والرضا كما ثبت وعلمه ولا يقال مكتسب فاتبع سبيل الحق وطهر الرياض آيته كذا الكلام السمع ثم البصر به أتانا السمع فهل له إدراك أو لا خلف وعند قوم صح فيه الوقف حي عليم قادر مريد سامع بصير ما يشاء يريد متكلم ثم صفات الذات ليست بغير أو بعين الذات فقدرة بممكن تعلقت بلا تناهي ما به تعلقت ووحدة أو جبتها ومثل دي إرادة والعلم لكن أما دي وأما أيضا واجبا والممتنع ومثل ذا كلامه فلنتبع نادين بسمع بك البصر إدراكه انقلابه وغير علم هذه كما سبق ثم الحياة ما بشيء تعلقت وعندنا أسماؤه العظيمة كذا صفة ذاته قديمة واختراء أسماءه توقيفية كذا صفة فاحفظ السمعية وكل ناس أوهم التشبيه أول أو فوّل ولم تنزيها ونزيه القرآن أي كلامه عن الحدوث وذر انتقاما
نفس للحدوث دل إهمل على اللفظ الذي قد دل ويستحيل ضد ذي الصفات في حقه كالكون في الجهاد وجائز في حقه ما أمكن إيجادا يعدما كرزقه الغنى فخالق لعبده وما عمل موافق لمن أراد أن يسير وقادر لمن أراد بده ومنجز لمن أراد وعده فوز السعيد عنده في الأزل هذا الشقي ثم لم ينتقل وعندنا للعبد كسب كلف به ولكن لم يؤثر فعرفه وليس مجبورا ولا اختيارا وليس كلا يفعل اختيارا فإن يسكتنا بمهد الفضل وإن يحدث فبمهد العدل وقولهم إن الصلاح واجب عليه ثم عليه واجب ألم ير إلى ما هو الأطفال وشبه فحذير المحال وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر وواجب إيماننا بالقدر وبالقدر كما أتى بالخبر ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار للمؤمنين إذ بجائز علقا هذا وللمختار الدنيا ثبتت ومنه إرسال جميع الرسل فلا وجوب بل بمهد الفضل لكن بذا إيماننا قد وجب قادها وقوم بهم قد لعب وواجب في حقهم الأمانة وصدقهم وضف له الفطانة ومثل ذا تبليغهم لما أتوا ويستحيل ضدها كما رووا وجائز في حقهم كالأكل وكالجماع للنساء في الهل وجميع المعنى الذي تكرر شهادة الإسلام فترة المرى ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير أعلى عقبا بل ذاك فضل الله يؤتيه لمن يشاء جل الله واهب المنن وأفضل الخلق على الإطلاق نبينا كامل عن الشقاق والأنبياء يلونه في الفضل وبدهم ملائكة الفضل هذا وقوم فصلوا إذ فضلوا وبعد كل بعضه قد يفضل بالمعجزة أيدوا تكرما وعصمة البري لكل ختما وخص خير الخلق أن قد تمما بالجميع ربنا وعمما افتته فشرعه لا ينسخ بغيره حتى الزمن ينسخ ونسخه لشرع غيره وقع حتما أذل الله من له منع ونسخ بعد شرعه بالبعد عاجز وما في له من وقت ومعجزته كثيرة الغرار منها كلام الله معجز البشر والزم بمخرج النبي ما رواه وبني أهل عائشة بما رواه وأصحابه خير القرون فاستمع فتابع فتابع لمن تبع وخيرهم من ولي الخلافة وأمرهم بالفضل كالخلافة يليهم قوم كرام بررا عدتهم ست كمام أشراف فأهل بدر العظيم الشان فأهل أحد بيعة الرضوان والسابقون فضلهم نصر نوري فهذا وفي تعيينهم قد اختلف وأول التشاجر الذي وراء إن قلت فيه والثاني ابتدأ الحسد وملك وسائر الأئمة كذا أبو القاسم هداة الأمة فواجب تقليد حبر منهم كذا حكمهم بلفظ يفهم وأثبتا للأولياء الكرامة ومن نفهم بذا كلاما وعندنا أن الدعاء ينفع كما من القرآن وتد يسمع بكل عبد حافظون وكلوا وكاتبون خيرة لا يملوا من أمره شيئا فعل ولو زهير حتى الأنين في الماء
عرض كما نقل فحاسب النفس وقلل عملا ومن جد بأمر وصلاة وواجب إيماننا بالموت ويقبض الروح رسول الموت وميت بعمره ما يقتل وغير هذا باطل لا يقبل وفي معنى النفس لدى النفس طريق واستدار الصدق فقهلت أريب والروح لك في الصحة المزاني للبلا والضحى وكل شيء هالك قد خصصوا عمومه فضل لما قد لخصوا أعلنه في الروح إن ما ورد نص من الشريع لكن وجد لملك هي صورة كالجسد فحسبك الناس بهذا السند والعقل كالروح ولكن قرروا في خلافا فانظرا وفسروا سؤالنا ثم عذاب القبر نائمه وجه كعبة الحشر وكل يعد الجسم بالتحقيق عن عدم وكيل عن تفريق ناظرين لكن ذا الخلاف خص بالأنبياء ومن عليه نص وفي عدد الأعراض قولان ورجحت إعادة الأعيان وفي الزمن قولان والحساب حق وما في حق ارتياب فالسيئة عنده بالمثل والحسنة ضعفت بالفضل وبالذنب للكبائر تغفر صغير وجلود يكفر واليوم الآخر ثم هول الموقف حق فخفف يا رحيم واصطفي وواجب أخذ العباد الصحف كما من القرآن نص عرفا ومثل هذا الوزن والميزان فتزن الكتب أو الأعيان هذا الصراط فالعباد مختلف مرورهم فسالم ومنطلق والعرش والكرسي ثم قلم والكاتبون اللوح كل الحكم التي يجب بها الإيمان يجب عليك أيها الإنسان والنار حق أوجدت كالجنة فلا تمل لجاهد لجنة دار الخلود للسعيد والشقي معتب منعم وما بقي إيماننا بحوض خير الرسل حتم كما قد جاءنا في النمل ينال شرب منه أقوام رفعوا بعدهم وكل يودة من طغوا وواجب شفاعة المشفع محمد مقدما لا تمنعي وويله من مرتضى الأخيار يشفى كما قد جاء في الأخبار إذ جائز المفران غير الكفر ولا نكفر مؤمنا بالوزر ومن يمت ولم يتب من ذنبه فأمره مفوض لربه وواجب تأديب بعد ارتكى كبيرة ثم الخلود مجتنى وصف شهيد الحرب بالحياة ورزقه من مشتى الجنات والرزق عند القوم ما به تفي وكيل لبن معمول وما تبي ويرزق الله الحلال فلما ويرزق المكروه والمحرم في الاكتساب والتوكل اضطري ورجه التفصيل حسب مولي وعندنا شيء هو الموجود وثابت في الخارج الموجود ووجود شيء عينه والجوهر الفرد حديث عندنا لا ينكر ثم الذنوب عندنا قسمان صغيرة كبيرة مثاني منه المتاب واجب في الحال ولا انتقاص إن يعود للحال لكن يجدد توبة لما اقترف وفي القبول رأيهم قد اختلف وحفظ دين ثم نفس من نسى ومثلها عقل وعرض قد وجب ومن لمعلوم ضرورة جحد من ديننا يقتل كفرا ليس حد ومثل هذا من نفى لمجمعي أو استباح كالزنا فلتسمعي وواجب النسب إمام العدل بالشرع فلم لا بحكم العقل فليس ركنا يعتقد في الدين ولا تصديق عن أمره المبين إلا بكفر فانبذن عده فالله يكفينا آته وده بغير هذا لا يباح صرفه وليس يزال إن أزيل وصفه
wa'mur bi'urfin wajtanib namimah wa ghibatan wa khoslatan damimah kal unbi wal kibri wa da'il hasadi wa kamirai wal jadal fatamidi wa kun kama kana khiyarul khalqi alif ahilmi tabi'anil haqqi wa kullu khairin fi ittiba'i masalah wa kullu syarrin fi ibtida'i man khalaq wa kullu ajrin nabi qad raja fa ma'u bi af'al wa damalam yubah wa tabi salihah mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa hada wa arjullaha fil ikhlasi min ar-riya'i thumma fil khalasi min ar-rajimi thumma nafsi wal hawa wa man yamiliha ula'i qad hawa hada arjullaha ayyamnahana inda su'ali mutlaqan hujjatana thumma salatu wassalamu daimu ala nabiyyi dakul marahimu Muhammadin wa sahbihi wa ajma'in wa tabi'in min hadihi min ummati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim wa kullu nassin awhamat tashbiha awilhu aw fawid warum tansiha. Ya harokate sing bener wa kullu nassin gentos fathah napa? Wa kullu nassin. Dados menurut nahwu sing fasih niku ora oleh muni zaidun idribu napa? Zaidun idribu. Dadi zaidun utai zaid iku idrib mukula sirahu ing zaid. Karena itu berarti kalam khobar tapi ngangge insya napa? Insya itu cara mainstreamnya orang nahwu mayoritas darani boten angsal. Ya meskipun ada saja yang membolehkan kados Imam Akhwas ngolehno zaidun idribu. Ya sing bener ku zaidan ing zaid idribu. Ya, karena ben napa? Ben tetap insya semua napa? Insya semua. Tapi ada juga ulama yang membolehkan zaidun utai zaid iku idribu. Ya, nah berarti perikan wa kullu nassin iku awilhu napa? Nah, tapi tentu itu enggak standar. Sing standar itu wa kullu nassin awilhu ben tetep kalam insya napa? Karena ben nak cara kowe dadi wong alim nahwu kan tersiksa misale zaidun idribu jumlahe khobariyah kok kalame sangka insya. Mergo fi'il amar iku napa? Insya. Mesti ahli nahwu ya tersiksa, nek ora tenang wae. Terus masalahnya apa? Alhamdulillah soe goblok barokah no. Goblok barokah. Sing syukur ya. Alhamdulillah soe sing syukur. Wa kullu nassin nan ing saben-saben nas. Auhama kang ngekeki salah cipta ponas at-tasbiha ing serupane Allah ning makhluke. Setiap nas Quran atau nas hadis sing zahire iku Allah mirip makhluke. Awil mongko nak wila sirahu ing nas. Dadi kabeh iku buta ulama urip, nggih, buta ulama sing tesih sugeng. Dadi nek ana lafadz ning Quran sing zahire Allah mirip mek makhluke, solusine napa ditakwil napa? Ditakwil. Misale Allah ngendikan ya duwahi fawqa aidihi, mutai tangane Allah sak ndhuwure tangane wong kafir. Kan dadi ribet. Kowe ora usah terus bayangno Allah di tangan, terus dawane sepira, bentuke piye, kan berarti ada tasbih apa? Ada tasbih. Nah, padahal kaidah bakunya Allah mukhalafatul bil hawadisi, maka harus kita takwil. Atau misalnya Allah nanti ngendikan wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Dadi Nabi Musa saking disayangi Allah iku wa alqaitu lan numibano ingsun 'alaika ing atase sira mahabbatan ing rasa seneng minni saking ingsun. Terus Nabi Musa didhawuhi Allah walitusna'a lan digawe sira Musa. Kowe digawe ala aini mergo ben nyenengno mripat ingsun. Jadi Allah itu butuh pemandangan yang menyenangkan, terus Allah itu nggawe sinten Nabi Musa. Mergo roh ndelok kowe kesel piye ra roh, pokoke terus Allah itu butuh cara dhahiri ayat iki lho, Allah butuh makhluk sing dadi senengane. Ya utamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gelem ra gelem ya oleh maknane ngene. Walitusna'alan supaya digawe sira Musa, kowe digawe ala ini ing ngatasé pandangan atau pengawasan ingsun. Kayak dalam bahasa Indonesia kan ya sama, misalnya mata-mata presiden sampai kemana-mana, mosok meripat fisik.
Mripat fisik ya digawa presiden ngalor ngidul. Maksudnya mata-mata presiden di mana-mana kan apa pengintainya atau intelijennya. Paham ya? Jadi kabeh iku normal ya. Takwil itu logika napa normal. Kaya kowe wong sugih kan istilahno kaki tangannya di mana-mana. Memangnya monster kan ya ora, tapi maksudnya iku ya kekuasaannya napa di mana-mana. Paham? Jadi setiap nas yang seakan-akan Allah itu mirip makhluknya, maka solusinya ditakwil. Mane ngaji ku jihad, kula seneng. Seneng banget ngaji. Mergo ana apa nggih? Wong ben waras meneh napa? Mane bener. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma walahu au aliman au muta'alliman. Dadi serang kena laknat ku mok wong mulang mbek sing diulang. Bolak-balik wong goblok ya barokah. Karek teko ngaji diulang bebas laknat, oh. Amit tenan. Kalau kadang dadi wong alim yo ngeluh. Mergo ujung-ujungnya padha. Ujung-ujungnya padha. Misale bah mlebu swarga, engko pengumuman kedua ya brand penggemarnya. Rusak. Ya, jadi rugi ya sini itu ngalim rugi karena mau kene sing kangelan kono sing tampa mateng. Penak dadi wong bodho penak. Tapi kula ora kepengin, yakin ora kepengin. Masuk penak ora kepengin. Ya eling-eling. Jadi wong alim mesti tersiksa, kaya Imam Asy'ari ku tersiksa. Mergo piye-piye akeh lafat ning Quran hadis sing dhahire iku Allah mirip makhluk. Kados wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Kadang Allah ya susah, di istilahno ning Quran Allah ya susah. Aku roh kelakuane Firaun susah. Jadi pengiran aku roh kelakuane Firaun susah. Istilah pengiran yo falamma asafu. Nah, napa? Kan asifa ya safu asafan. Kita alate sora kok asifa ya safu asafan. Diikutkan wazan af'ala. Mestinya kan asafa napa? Terus amana jadi dari amana. Terus diilal jadi apa? Amana. Berarti asafa jadi asafa. Nah, falamma asafu mongko sumangsane gawe susah sapa Firaun wa qaumuh. Gawe susah nak ingsun. Ribet ya ora Firaun sak bala-balane susah. Kan terus pertanyaannya, mosok Allah susah? Tak butuh pelipur, butuh psikolog, kan ribet. Maka harus kita takwil. Jadi nak makna wile ngene, falamma asafu mongko sumangsane gawe tersinggung, maksudnya gawe muring-muring. Sapa Firaun lan balane nak ingsun. Akhdabuna. Kelakuane Firaun seperti itu bikin saya marah kata Allah. Intaqomna minhu. Paham ya tetes. Jadi semua kalau tidak pas itu harus ditakwil. Ya koyo kowe lah misale kowe kan melarat terus tak omong, "Bocah iku lho, saiki sugih." Ya sugih cah pondok lagi entuk wesel paling 200.000. Kan harus ditakwil. Aja kok mbok sugih. Wah koyo Abu Rizal Bakri. Ya ora. Ya ora ngarah rai-rai ngono sugih. Maksudnya kabeh kan utawa kowe misale suatu saat darani, "Wah iku lho pinter. Pintere cah ngene-ngene iki sepiro." Paham ya? Ya iku ora takwil ya pancen ngono, kudu proporsional. Tugale wong Jawa. Iku lho ganteng, gantenge wong Jawa nganti sepiro. Kaya artis-artis Indonesia iku lho wayu. Dua kok ning gone Uzbekistan, ambek bakul kebab tuntas apa? Artis Indonesia kon dolan ning itu sing cerita artis. Saya itu paling enggak suka main di Uzbek karena itu tadi ketemu bakul kebab tuntas. Ya wong lanang-lanang Indonesia sing artis sing ganteng-ganteng dakok ning Uzbek. Ambek kernet bis. Ganteng di kira. Ganteng di. Ya mereka kabeh ditakwil, yang ganteng Indonesia sepiro. Apa meneh orang paling ayu di Afrika. Mula nak ndelok Miss Afrika, wong paling ayu di Afrika. Kowe wong Indonesia ndelok bingung. Ya ayune nang ndi maksudnya. Kruwiting wireng kok. Waduh. Ribet kan? Kabeh apa ditakwil. Dadi barang nak ora proporsional iku kabeh ditakwil. Ya kira-kira ngono logika nanti. Dadi nek ana lafat ning Quran atau ning hadis kok zahire ku nyulayani kaidah, iku misale zahire kok ana serupane Allah ning makhluke, iku kabeh napa ditakwil. Kaya Allah kok di mripat, lah kok berarti mirip makhluke, berarti duwe pemandangan sing riayah napa? Dadi namane ni wasbir lan sabar sira Muhammad fa innaka mongko sak li hukmi rabbika maring ketentuane pangeran sira. Muhammad ki nglakoni hukumku tenang-tenang ae sing sabar. Fa innaka mongko sak temne sira Muhammad bi ayunina
dalam pengawasan ingsun. Maknane dalam penjagaan ingsun. Kayak kowe misalnya bayimu dolan. Oh itu dalam pengawasan saya. Misalnya intelijen ngomong masyarakat ini dalam pengawasan saya. Maknane dalam lindungan pandangan saya. Paham ya? Jadi fa innaka bi ayunina tahtari ayatina wa khifdina. Kamu Muhammad tenang-tenang saja karena kamu dalam pantauan saya. Maknane pantauan saya dalam perlindungan saya. Jadi ora kok maknane fa innaka bi ayunina kowe ning mripatku karena enggak ada mripat secara fisik. Karena kalau itu terjadi berarti ada tasbih. Paham iku jenenge apa wa kullanassin auhamat tasbiha awil. Ya jadi soalnya bedino ngaji ngene. Pokoke terakhir tanggal 14 ribet. Kiai kok mbok parani. Kula mulang ya kepeksa. Jane kula makome iku bar subuh eling pangeran wis wiridan eling pangeran. Gara-gara ana umpasanan ngaji ribet. Ribete kok diulangi ra mesti alim dibaro tambah. Lho cara tak ulang mesti alim semangat to. Tapi sumbut to. Dimurangi esuk-esuk melek sebelih pancet. Ora ono berkah. Tapi mau anak samu kan untuk ganjaran wae ribet ngono. Nek golek ganjaran ora usah ngaji kan wiridan to dalail ngono golek ganjaran. Ngaji golek ilmu aja golek barokah ana-ana ngaji golek. Wa kullanasin lan ing saben-saben nas auhama kang ngekeki salah cipta penas atas biha ing serupane Allah ning makhluke. Carane piye awil mongko nak mila sira hu ing nas. Mesti nak wil apa? Memaknai direkayasa sedikit supaya sesuai kaidah. Jadi ada unsur apa rekayasa. Takwil kemana dotak atik ben sesuai kaidah. Ya mau misalnya ya duwahi te tangane Allah. Lho Allah kok di tangan? Ya ditakwil. Kalau orang itu banyak kaki tangannya berarti banyak kekuasaannya. Berarti ya duwahi berarti apa? Kekuasaane Allah iku fauqa aidihim jauh di atas kekuasaan mereka. Atau pilihan kedua aufawid utawa nyerahno sira. Terus kowe muni ra paham, iku ya apik. Bolak-balik goblok ya apik ta kok. Takwilane piye gak paham, terserah Allah, wallahu a'lam. Iku ya oleh. Dadi tafwid itu satu makom tertentu. Mulane goblok ku ya mau barokah mau. Dadi misale ya duwahi lho iki kok ana Allah kok ndek tangan iku piye? Wallahu a'lam. Iku ya solusi ya. Tafwid apa? Dadi koyo makommu tafwid. Oh. Tapi tafwid ku ana sing anjahlin apa? Anjahlin. Berhubung ora paham wis mbuh iku kersane Allah. Warum lan nejo sira tanzihan ing bersihna Quran. Sementing ngene mental apapun cek takwil, cek tafwid niate bersihna Quran sangka makna sing sawangane Allah serupa makhluke. Lah ning Kanjeng Nabi ya padha, misale ana lafat sing zahire Nabi ku dosa, ya padha ditakwil. Karena secara kaidah Nabi itu harus maksum, terjaga dari kesalahan atau sangka dosa. Nanti kalau ana lafat ngono ya sama kita takwil. Misalnya ana ayat liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika. Ya kan? Di situ kan jelas Nabi disebut min dzambika. Napa? Supaya Allah memaafkan kamu Muhammad min dzambika saking dosamu. Nah, ya harus kita takwil karena mosok Nabi dosa. Nak nabine dosa apa menek umate. Nak umate karuan berarti mau dosa bolak-balik. Nganti meh matek wae cek dosa. Lah meh mati ra dosa piye wong desa wis melarat, ape mati cek kober nyentak bojone. Wis mati awake lara kabeh, bocah kok nyupuk ngombe kok suwi. Bareng dicupukno matek. Lah wong nak ra wali ape mati wae ngamuk sik. Ngene malaikat tak agak simpati to. Kere nyentakan ngono. Wis apa? Kere. Nah wis muga-muga disepuro pangeran kuwi. Yo agak-agak ya disepuro, wis wong akhir-akhir jelas ora disepuro sakake kan. Mau kula cerita ya, baleni malih. Takwil itu tidak hanya ketika Allah mirip makhluknya, juga ketika Nabi misalnya nyuwun sewu cara zahir diarani zambika, napa? Ya harus kita takwil berarti liyaghfira sepuro nyepuro sapa Allah laka maring sira liyaghfira laka Allahu ya ma taqaddama min dzambika berarti liyaghfira supaya nyepuro laka maring sira Muhammad liyaghfira laka sapa Allah ma ing perkara taqaddama kang wis kliwat apa ma min dzambika saking kesalahan sira. Kalau salah itu kan gak mesti dosa, napa? Salah itu ora mesti. Kadang malah bagus salah nggo syariat, nggih. Salah itu kadang bagus untuk apa? Syariat. Misalnya gini. Umpama wong biasa irung awas kena salah. Sekali salah setengah kafir. Mergo darane Nabi kok maksiat.
Tapi Nabi itu boleh salah. Salah itu beda dengan dosa. Kadang Nabi harus salah malah untuk jadi syariat. Salah itu beda dengan dosa seorang. Salah itu beda dengan dosa. Misalnya gini, kowe kok sholat duhur 2 rakaat, mesti tak arani salah. Yo salah, yo lali, yo nglamun, yo wis pokoke keliru. Beling utangi, beling kasus, pokoke keliru. Tapi Nabi itu akan didesain Allah pernah salah duhur 2 rakaat. Itu salah tapi tidak dosa. Salah, duhur kok 2 rakaat, tapi tidak dosa. Masyhur kan setelah duhur 2 rakaat, riwayatnya itu hanya 2 duhur atau asar. Tapi ada yang banyak mengatakan duhur. Pokoknya hanya duhur dan asar. Setelah Nabi kondur, masyhur itu setelah dekati pintu. Karena pintunya Nabi dengan pintu dalam itu sama. Pintu masjid sama pintu dalam. Dawe Nabi itu sebelah apa? Masjid. Makanya masyhur ya ini dalme Nabi. Ini masjid, ini dalme Nabi itu hanya 1 pintu. Apa? Di sini dalme Sayyidah Fatimah ini terus. Ya sudah. Makanya masyhur semua tamu itu nunggu Nabi di teras masjid. Kalau Nabi sekali masuk dalam itu nggak ada yang tamu berani ke situ. Karena milik keluarga. Kalau Nabi keluar, keluarga juga agak ganggu. Karena ini milik publik. Milik umum. Masyhur ketika Nabi sudah masuk, sahabat tuh geger. Wah ini duhur model anyar, berarti mulai sesuk duhur mau 2 rakaat. Karena ini duhur terbaru. Apa? Berarti cara teori nasah mansuh. Seneng sahabat. Kue-kue ini seneng wae. Sesuk duhur gak 4 rakaat, 2 rakaat. Karena ngambil yang terbaru. Tapi ada sahabat, itu ganjil jenis Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau kundur, sudah mau masuk, jenenge sahabat gak di peradaban karena ini gak akabirus sahabat, tidak akabirus sahabat, tidak termasuk sahabat-sahabat besar. Ya Rasulullah, aku siroti sholatu amnasita. Niki sholat model anyar pancen jenengan lali. Sewantai. Nabi balik teng mihrab, terus fa'aqbala alal hadirin. Nabi menghadap ahakun maqalahu Dzulyaden. Apa betul tadi yang dikatakan Dzulyaden kalau saya hanya sholat 2 rakaat? Terus sahabat bilang, "Na'am ya Rasulullah." Ya itu betul. Nabi terus takbir lagi menambahkan 2 rakaat. Ini Nabi didesain salah. Ya jelas salah kan wong 4 rakaat kok jadi 2 rakaat. Tapi bukan berarti dosa. Karena akan menjadi syariat bahwa cara menambahkan sholat ketika lupa. Itu jeneng apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Masyhur dawuh Nabi apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Saya itu tidak akan lupa, tapi didesain sama Allah lupa supaya jadi sunnah. Makanya Nabi ya diutang. Ben umat roh carane diutang sing bener ku piye. Lah sing ditiru utange tok ora bener e. Lah iku mari perkara kan iku. Nabi ku nak diutang wong iku dikeki rohen. Saking kepinginnya Nabi setiap saat nak kapundhut iku aman. Nabi iku nak utang wong iku dikeki rohen. Rohen iku wasithaqah. Sehingga nate utang tiang Yahudi 1 gandum berapa dikei wasithaqah rohen. Jadi setiap saat dia mati itu ora masalah. Jadi misalnya utang kancamu 2 juta. Kei sepeda motor, kei emas, mesti kowe rohene ra duwe, utange gelem. Jadi niru utang iku mung separo tok kowe. Nabi nak utang tiang nyukani rohen. Rohen itu jami masyhur kan Nabi ketika wafat masih ada diruhu napa? Baju perangnya di orang Yahudi sebagai jaminan utang. Lha iku luwih clear, mergo luwih gampang kan? Napa? Luwih gampang. Kenapa Nabi utang? Apa-apa ora iso nyukupi Nabi ne? Tentu bisa. Tapi nggo syariat nak wong ora iso ora butuh wong liya, wong ora iso ora butuh wong liya. Akhirnya Nabi nyontoni awake ditakdir utang. Tapi kamu jangan mengatakan Nabi itu utang karena kebutuhan. Nabi utang mergo didesain pangeran uripe Nabi, gesange Nabi kaya umume wong. Ya tahu duwe utang. Ya tahu dineng bojo. Tapi bojo dari syar, oh dineng sunat. Berarti sunah Rasul tahu dineng ya goblok kowe ngono. Nabi tahu dineng bojone sak wulan. Cuma umatnya nganti 2 tahun ya gak masalah. Karek nambahin apa? Nambahin. Ben Nabi ngalami kaya sing dialami umume wong. Paham ya melane masyhur kan intatu ba ila wa faqat sahat qulubukum wa intatu haro ali kan mergo Nabi nate dineng. Pertama itu dineng Aisyah, terus suwe-suwe dineng Hafsah. Terus 2 orang ini bikin gerakan ngeneng Nabi. So bojo so ngeneng kabeh ya tahu. Piye rasane dineng. Sakulan. Nabi wong parak pangeran temenan ae. Warang dineng Nabi ndonga mbek pangeran. Duwe komunitas langit. Fa inna wa huwa maulahu wa jibril wa shalihul mukminin. Wah, bojone geter. Waduh, dineng kok santai. Kaya kowe ndek bojo ngalim.
Wong alim dineng, malah mutolaah terus. Sing repot nak kowe wis hipersek dineng. Wah ya ya lara tenan. Wis wah lara tenan. Tapi wong alim dineng kan santai wae. Salat, mutolaah, salat, wis kere hipersek dineng sing wedok ya wis. Akhirnya sadok menghamba apa? Nah, di sini ini mulai ada suami takut istri. Sekere budak sek. Nah, Nabi ku ora ngono, wong alim ora ngono, dineng santai. Nabi ning kamar mbek pangeran, wis bariku mulak. Bojone sing nang mikir, wah cara Jawa, wah piye malah santai-santai wae. Mana jogeman ngeneng bojo ngalim rugi. Endi dunia dhewe napa? Ndek keasikan dhewe. Lan jarang wong alim kalah mbek bojo. Wong-wong ngene-ngene iki mesti kalah. Aku mergo kalah. Wis hiburane kelontok dineng. Wis kere hiper. Tuntas oh. Tuntas. Sentak langsung. Muga-muga disepuro pangeran wis. Ora disepuro ora apa-apa, ora jelas ya. Disepuro Kang pangeran Ghafur apa? Akeh sepurane. Ya dadi takwil iku ora sekedar ning Allah. Nek ana ayat sing zahire nabi disalahno pangeran, iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salahe nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai batal. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engko pembenarannya akan jadi syariat. Kok Kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah parek pangeran. Wis biasa. Ben ku nyontoni umate nek akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi mau sak wulan kuwe 2 tahun. Paham ya iku soal iku kan etika lah. Ben seru napa? Ben seru. Wis ra duwe dhuwit, tapi ya bolak-balik ra duwe dhuwit. Cuma Nabi terus diganjil watu terus sampean salat. Nah ki ra duwe dhuwit malah bengak. Wis ngono tok bedane. Nabi nate utang, ya jamekno baju rompi. Bedane kowe BPKB do sekolah terus gak iso ngene. Ya tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umume wong, napa? Umume wong diutang ya Nabi diutang. Umume wong dineng bojo ya nate dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi ku jadi panutan sing ideal. Ya, umate mau niru tapi ra iso ya wis ra apa-apa yen pantese umat ya ngono, pantese. Banyak Nabi. Nabi Ibrahim tau disentak Sarah, iku yo bingung. Wong dhisik wong lanang nak ngakali wis pinter ngono. Kuwanane kuno wong nak ngakali wis pinter. Wis Nabilah nak bab iku wis tetep ngakali, wis gelem ora gelem. Sarah iku bojone Nabi Ibrahim, wayune ra karo jenenge Sarah. Singkat cerita Nabi Ibrahim akhirnya Rabi Hajar. Hajar ya ayu tapi wong cilik, wong biasa. Suatu saat Sarah itu cemburu. Cemburu tenan. Aku wong priyayi disaingi Hajar. Cemburu terus muni. Ibrahim. Wis pokoke aku ngakoni kowe wong apik tenan. Tapi aku bojo pertama. Syaratnya kowe kudu melukai Hajar. Waduh, Ibrahim pusing. Kono melukai mbok nom napa? Piye? Bingung kan Ibrahim. Waduh. Gak dilukai wedi istri pertama, ngelukai. Nabi kan wedi dolim napa? Wedi dolim, wedi dosa. Dotak adik piye? Padahal maksudnya Sarah mesti melukai pipine mbok raine ben dadi elek. Ibrahim diakali. Ngelukai iki. Dadi awaluman sing nyindhik apa? Napa? Kuping. Iku Nabi Ibrahim. Dilukai. Seneng Sarah. Mergo sing penting wis dilukai. Jebule malah digo anting tak bayu. Lha iku wong lanang. Ribet mesti wong lanang ribet. Sarah wis iso nyalan. Lho wis tak lukai yo. Iku sekunan. Nah terus saiki wong do niru ngakaline tok ora niru pintere napa? Ora niru. Dadi ya nabi ya koyo umume wong, tapi ya mau beda. Mulane eling-eling ya. Kalau Allah nyebut istilah dosa untuk kekasihnya itu mau kesalahan yang nanti jadi syariat. Kok ora mungkin wong kok salat mesti bener kan ya ora mungkin, mesti ana masa-masa lupa. Nah, berhubung masa lupa itu satu realitas pada manusia, kekasihnya Allah pun tahu ditakdir lupa. Bedane nak nabi pisan kowe bolak. Isu tok bedane. Tapi nabi tetap tahu pisan-pisan. Nggo carane dadi syariat nak salat salah iku piye.
Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire Nabi iku salah utawa dosa. Itu juga kita takwil. Paham ya? Juga kita takwil. Takwil macam-macam lah. Nah, ngendikane ulama tadi mimbabi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing mestine ora piye-piye cara kelas-kelas kita, tapi kalau kelas Nabi ora pantes. Nah, iku ya dianggap salah. Sementing ke warum dan siha. Wa nazilan bersih sira Al-Qur'ana Qur'an kalamahu tegese kowe bersihno ngendikane Allah anil hudusi sange unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalamu Allah kudu mbok arani qadim. Nak kalamu Allah qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim. Kudu terbebas saka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit mara bumi. Padahal medun iku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis to ning Quran, to ning Quran teng hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Maknanya apa? Rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik, amen jagungan ngalor ngidul kan ndak, malah melanggar sosial apa distancing. Maksudnya dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah, kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur hawadis. Wahdaran wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Fakulu nasin mongkoti saben-saben nas lil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukna apa nas iki alif lil itlaq ihmil nanggungno sira ala lafzi ing atase lafat alladzi kang qadalla kan teman-teman nunjukna apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau ya duwai faqo aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Ala lafdzil ladzi qadalla, yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku, yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah, itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti ya duwahi ya maknane ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi gampangane nek kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham nggih? Quran kan punya maklumat. Iku napa? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan sama dengan apapun. Lah saiki nek ayat 2 mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi? Laisa kamitslihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu. Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang disetatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya enggak benar. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah anak Nabi dosa, berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil, karena enggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah kenapa kita takwil? Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariyah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat 2 rakaat, Nabi nggih nate dineng bojone. Ya macam-macam. Ora kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama wa alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiai stres yo. Aneh-aneh. Wa min sunnati Rasulillah nang-nangan ambek bojo. Kama wa adzali kali Rasulillah. Yo bocah kok. Iku nek mlebu swarga tak gugat wong yakin.
Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nak umate iku aki-aki dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho Jong nak dineng ku tinggal salat, tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba. Kowe wedi ra dikei wah ya ribet. Wong bojo elek kok dineng kok susah, apa? Kula sering dilapori tamu, Gus kula nu dineng bojo men 2 wulan. Bojomu ayu ta elek? Nggih rapati ayu Gus lha yo kowe gobloke. Dineng cek elek kok susah. Aku yo gumun mek masyarakat. Sakjane rata-rata bojone yo elek, nek dineng kok susah. Cara aku seneng dineng cek elek beneran. Apa? Bener. Duwene mung sitok wae elek ngeneng yo wis. Bener wong Madura lho Jesus wis kok yang ditolong motornya dulu ndak istrinya wah itu di rumah masih banyak kalau motor hanya 1 ya itu anekdot tapi masuk akal cara kula setuju ana motor tiba anyar bojone tiba-tiba kenapa ngurus motornya dulu? Wah kali itu banyak, ini 1 dok. Seribet. Yuk kena ditiru. Bentik ranyam bu. Eleng-eleng. Jadi Nabi ya tahu dineng bojone, ya suwi kan rong sak wulan. Suwi. Pertama Hafsah mbek Fatimah. Tapi wong wedok iku jan jos tenan. Ngeneng iku gak lega. Nak tenang aku tok wong loro rek Nabi cek ndek pitu. Kudu kasil ngenteng kabeh. Wah kan gerakannya kan luar biasa, wah. Embargo masalah, wah. Embargo masalah. Ya, tapi Nabi kekasih pangeran malah didhawuhi intatu fa ila wa faqad saqat qulubukum wa intatu haru ali fa inna wa huwa maulahu wa jibril wa salihul mukminin wal malaikatu ba'da dzalika dzahir. Wah Nabi malah wasik ning Masrobah. Masrobah iku nggon sembunyine Nabi. Ning kono asik Nabi mbek pangeran, mbek Jibril, kadang-kadang sahabat teko ngaji. Tak warai nek dineng bojo. Wes mutolaah itkon. Ambek ra paham sithik-sithik. Apa? Mutolaah apa? Itkon. Wes bojomu ngeneng. Wes esuk nguamu suwate. Kaya kita wasi. Mutolaah itkon. Nek ra paham golek kamus. Kamus ora paham golek jimbra. Paling bojomu langsung gendeng. Cara udah dibocor. Rumang samu terus aku darani ke paham. Aku wis ora nak kowe ora paham. Dadi Nabi iku dineng bojone ora kok terus dadi syariat ke ben wong ngerti carane dineng bojo. Iku nek dineng bojo piye asik dengan dunianya sendiri. Ya sampeyan praktekno 2 tahun. No? Seru. Wa yastakhilu diddu sifati fi haqqihi kal kauni fil jihati. Wa yastakhilu lan mukhalafah diddu sifati apa waliane ikilah pira-pira sifat. Fi haqqi ing dalam haqqi Allah taala kal kauni kaya dene anane Allah fil jihati ing dalam arah. Wis kamane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini ora usah mbok logika nemen-nemen, soalnya Allah iku qiyamuhu bi nafsi. Dadi kare sambayangno Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras ya istilah raja ning ndi iku diistilahno duwe singgah sana. Iku mau istilah tok. Hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu bi nafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misale nabi ku panutan. Lah saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben go contoh umate nak dineng bojo iku carane piye. Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya, ambek mutolaah kon ambek muntak manduk. Takoki kancane kok muntak manduk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Muntak manduk tak. Kenapa kamu muntak manduk? Jebule angel ya. Dadi manduk iki apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Jare kancane lagi roh to kowe. Aku wis roh mulai dhisik.
Akhirnya cocokan, oh. Kenapa sering mutolaah? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai iki sampeyan dineng bojo iku apa? Mutolaah. Meskipun bojomu ya ora ngandel, tanggamu ya ora ngandel. Wis penting ana solusi, no. Wa jaizun fi haqqihi ma amkana ijadan i'daman karizkihil khina. Iki bakal sifat jaiz. Wa jaizun lan iku wenang fi haqqi dalam haqqi Allah taala apa ma perkara amkana kamungkin apa ma. Fi ijadan apane wujudnone ya i'daman lan apane ora nganakno. Karizkihi kaya oleh rezekine Allah taala al-khina ing wong sugih. Dadi Allah iku oleh wae nglakoni ngono, ora mbok protes. Ya Allah sing pun sugih jenengan kei dhuwit, sing melarat mbok barno. Ini ada apa ini? Ya ora usah ngono. Iku sifat jaiz pangeran. Ana wong ditakdir Habib, walim, rezekine akeh, kowe ora usah iri iku kersane pangeran. Ora oleh misal iku wis Gus ngalim mbok protes. Ya ora iso iku sifat jaiz pangeran karizkihil hina. Terus pangeran ra iso mbok somasi, ya Allah ini sudah kaya engkau kasih rezeki, ini kita miskin kau. Jenengan biarkan ini gimana? Ini fenomena aman. Ya ora iso ngono jare pangeran terserah aku sing di dhuwit aku sing terus aku terserah. Piro-piro kira tak azab. Kita kok macam-macam malah konokno malah. Wes sing sabar ki nak kere sing apa? Sabar, ora usah protes. Gusti kula pun goblok Gusti. Mosok wis goblok ambek fakir. Ya ora usah protes. Biasa wae. Seneng ae napa? Iku wis alim Gus duwe akeh ya ora usah protes pangeran kersane ngono. Muga kowe wis paringi sugih wae bedegasan malah. Wong ora alim mletene ngono, misale ki sing alim umat ribet ae. Tetep pangeran luwih pinter dibanding kowe anak-anak. Aku yakin kowe diparingi ngalim, yakin umat kesel ya. Mesti ribet ya, Mah. Kayak goblok ya ribet temen diparingi ngalim. Ya jajal koyo kowe melarat pola, misale kayak sugih koyo apa ya. Lah wis melarat ra di dhuwit iku sik ngegeng ning perapatan anggere wong wedok dibedok. Lah dane yo nak sugih. Wong karuan bodho ra ngalim yo ngomong mestine ngene, hukume Jumatan nak wayahe Covid ngene. Lho ora iso ngaji kok bakas ngono. Lha dane yo nak iso ngaji malah fatwa. Manis bener ngene iki ra paham sithik-sithik wis ngaji bar kita beda kok. Mau ngaji di Gus Pak paham wis pokoke mau ono keterangan ngene. Wis ora usah baleni nek ora paham nyetel meneh. Aduh ribet. Wis pokoke urip meneh yo, pokoke urip. Men takoki pangeran, nek mata apa ning donya? Urip Gusti. Iku apa ning donya? Nyekseni nek jenengan pangeran nek kula kawula. Terus kowe apa ning donya? Nggih dosa nggih macam-macam, tapi ngepurane jenengan gedhe. Wis ngono wis kok. Wis ngono ning teras-teras swarga. Ora usah protes ya. Mulane musane boleh contoh karizkihil hina. Kaya Allah maringi rezeki wong sugih. Kadang wis ganteng, alim, sugih. Terus mbahmu nek wis ganteng, alim, putrane kiai sugih, keramat. Kabudute jek ning malah, ya ora usah protes. Niku kersane pangeran. Fa khaliqun mongko te Allah iku zat sing gawe li abdi maring kawulane Allah. Wa malan gawe perkara amila kang lakoni apa abdun ing mak. Dadi Allah sing gawe apa sing mbok lakoni. Muwafiqun tur Allah iku zat sing maringi taufik liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man ayyasila yen to wusul sapa man. Dan Allah memberi taufik pada siapapun yang Allah ngersano wong iku sampai ke Allah. Maksudnya dadi wali utawa wusul ning Allah. Tapi wa khadilun lan Allah sing menghinakan liman maring wong aroda kang ngersano sapa wa taala budau ing ngedohno man. Ya Allah sendiri yang menentukan wong iki ra perlu para kaku. Iki jenenge wa khadilun liman aroda ba'dahu wa munjizun. Nan uta Allah iku zat sing nglestarekno liman maring wong aroda kang ngersakno sapa Allah ing man wa'dahu ing janjine Allah ing man. Dan Allah yang bisa merealisasi janji-janji ning wong sing dijanjeni Allah. Misale Allah janjeni sing duha ngene-ngene tak paringi rezekine gampang. Ya terserah pangeran. Nak sing tepak ya munjizun. Napa? Bener-bener terjadi seperti itu. Ya ana sing ora dituruti mbek pangeran. Pangeran duka, Gusti kula mbok duha kok tetep melarat. Lah memang kowe iso meksa aku jare pangeran. Ya terserah aku sing pangeran aku kowe kok sing ribet. Sing pangeran aku kowe kok sing ribet. Terus nek misalnya ke protes. Jare jenengan nak sing duha rezekine jembar iku sing ikhlas. Oke ra ikhlas malah lara gitu kan ono. Mestine ra ikhlas iku kenake azab. Pira-pira kowe ra tak azab. Diantem ngono malah lara ya, Pak. Misalnya Gusti kula di bojo cerewet ngene iki nek pangeran pantes e kowe ora di bojo pira-pira tak kei cah elek. Akhirnya kan nggih pun Gusti nggih pun.
Pokoke ora usah protes. Ya pangeran ora usah apa? Ora usah protes. Ora usah protes. Wae la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Pangeran reso. Manung kula niku jarang ndonga wis ben. Pira-pira kita kei bojo. Mestine kire koyo kowe iku ora payu rabi. Tekonokno malah ribet apa? Ngan rasa protes ya pangeran wae alhamdulillah. Wong ndongane alhamdulillah ala kulli hal wa alhamdulillah ala tetap puji bagimu apapun keadaan saya. Wah, so kaya wiridane alhamdulillah ala. Nah wiridane kula benten alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Nek wong mapan wiridane ngono. Alhamdulillah yang karena pujanya semuanya baik-baik saja. Nak kowe sementara wiridane po alhamdulillah ala kulli hal. Dadi wiridane yo beda-beda. Kula bolak-balik ngrungokno Kiai mapan. Mbah Mun nak wiridan alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula nate ketemu Kiai melarat tapi wali. Wiridane alhamdulillah ala kulli hal wae perkara iku. Dadi ketara gaya wiridan cerminan apa? Cerminan. Si wali tapi kere, mulane wiridane apa? Alhamdulillah la kulli hal. Nek sing mapan-mapan ya alhamdulillah alladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat war rahmat. Wis wiridane ngono. Iku otomatis Kang ora iso mbok gawe-gawe wis ngono. Lah sing wis kliru wis melarat protes pangeran. Wis ngeri wis. Fauzus Sa'idi utai bejane wong sing bejo indahu mungguhe Allah ya fil azali wis ditulis ning azali. Kadas saki wis kaya wong sing celaka wis ditulis ning azali semalam yen takil mengko ora usah ganti-ganti apa iku. Ya wis nek ditutur bodho ya bodho wae, ditutur celaka iku ora iso protes. Ngono nak protes Allah Mahfud parani tulis ulang ngono. Iku jenenge semalam yen takil ora iso pindah. Lah soal sora syariat iku donga ya donga wae. Wis pokoke ora usah protes, kabeh ditulis pangeran. Rufiatil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa indana lan iku menurut kita lil abdi tetep kedhi kawula kasbun te pekerjaan kulifa kang den mukallafna sapa abdun. Bi kelawan kasbi. Kabeh wong wajib ikhtiar, tapi walakin lam yu'athir. Tetapi ini orang labeti apa ikhtiar fa'rif mongko ngerti sira. Yo, dadi kok kowe kere ini kan yo kepengin sugih lan bakat melarat lam yu'athir ikhtiare ora ana gunane. Wis ditulis bodho nek mutolaah yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid lho yo ora ngaji syariat. Ngono antus ki sinau ngawur iki. Iki latihan tauhid dul ora latihan fikih. Ana latihan tauhid yo walakin lam yu'athir. Kowe yo oleh ikhtiar tapi lam yu'athir. Eling-eling yo. Kowe oleh wae kere ikhtiar tapi yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid, ngono nak bar ngaji dak kok kotak. Mun Gusti fikih malih ngono. Lho ngaji kok kon protes, ngono mbok tak. Piye to Gus kok semalam yang takil. Mosok Allah Mahfud gak kena didongani. Ya kena iku cara fikih kan bakas tauhid. Dadi kowe nak celaka ya celaka wae, nak kire ya kire wae. Soal kasbun iku lam yu'athir apa? Lam yu'athir. Ya iku apal wa intana lil abdi kasbun kullifa bi walakin lam yu'athir farifa. Gak ngefek, napa? Gak ngefek. Wis ngaji kan ora usah lebokno ati ngono tersinggung piye piye ora piye. Seneng ngatur pangeran, bocah kok biasa wae napa? Biasa wae. Mana kula nulis santri macam-macam di mukhibin barno ngono lam yu'assir napa lam yu'assir gak ngefek kok ya iki praktekno sampe nak bojomu judes ya lam yu'assir tapi ngerti-ngerti wis dikranyam ya Fale samong korano sapa wong majburan wong sing dipeksa ya ora wal ikhtiaron wong iso ikhtiar ya ora dadi wong ya ora majbur ya ora iso ikhtiar wong iku wale salan ora ana apa saan iku kulan ing saben-saben suci ya falu nglakoni sapa wong ikhtiaron kelawan sakarepe dhewe. Dadi kamane urip iku ya ora masbur ya ora ikhtiar. Tapi apapun pilihannya Allah, kowe ora duwe pilihan. Pokoke masyaallahu kana wa ma lam yasa lam yakun. Wis ngono ae. Fa yusib mongko lamun ngekeki ganjaran sapa Allah nak ing kita ya fa bi mahdil fadli iku muk mergo saking fadhole Allah, murnine fadhole Allah. Kaya kowe ndek dhuwit iso urip, iso ngombe oksigen, kabeh ku mok kersane Allah. Ora kok perkara kowe berhak apa ning alam raya iki. Kowe lahir digawe Allah, bumi digawe Allah terus nuntut Allah. Gusti kula pun saleh kok mboten sugih, saleh mbahmu. Masuk kowe saleh berhak apa ning Allah Ta'ala. Kowe iso mangan, iso payu rabi kabeh fadhole Allah. Ora iso nganggo ganjaran andalamu ganjaran. Ganjaran apa? Misal kula salat Gusti, sing kersane salat sapa? Aku. Kula sujud bathuk sing gawe bathuk sapa? Tetep ra iso ge gugat pangeran ra iso. Pokoke kabeh fadhole Allah. Wa yu'adzib lamun nyiksa sapa taala fa bim hadil adli mongko murni lan sifat adile Allah. Ora iso ge
Gusti kok mun salat kok jenengan siksa. Ya ora iso, terserah aku to sing gawe aku. Pokoke musuh pangeran wis pokoke kalah kowe mesti kalah. Ya tapi ya tok kalah musuh pangeran nglawan. Ya wis atok nurut ae apa? Nurut ae mbek pangeran semalam aman apa? Aman. Sesuai hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qauluhum te pendapate wong akeh dalam hal ini Mu'tazilah. Inna sholaha sak temene nglakoni kaapian wajib ali ngatasé Allah. Iku zuhurun, utahe pendapate Mu'tazilah zuhurun bohong. Ma alaihi ora ana ing atase Allah wajibun te kewajiban. Nek cara Mu'tazilah iku Allah wajib melakukan yang terbaik. Wah iku bohong dari ahli sunnah wal jamaah. Lah Allah kok wajib-wajibno berarti Allah diatur oleh yang lain. Muni mbok wajibno iku berarti Allah kena aturan. Cek mletene ana wong wani ngatur pangeran. Bohong Mu'tazilah. Jadi Allah kok mbok umumno ngene. Ya Allah, seharusnya engkau begini loh. Engkau itu wajib memberi rezeki orang miskin. Harus begitu loh Gusti. Iku cara wah iku zurun bohong. Wong pangeran kok wajib. Itu berarti kan Allah punya atasan yang mengatur Allah. Lah itu tidak boleh. Makanya Allah tidak wajib melakukan sesuatu sing jaiz. Terserah pangeran. Nah ini bener Quran Allah tetap yaf'alu ma yasha. Allah melakukan apa saja yang dikehendaki. Ora iso Allah mbok atur-atur. Ya Allah seharusnya engkau itu memberi rezeki yang miskin. Kan kasihan Gusti Allah. Mbok harusnya berarti kowe kan di otoritas di atas Allah. Enggak boleh seperti itu. Paham ya? Tetap Allah nglakoni. Lah umpama Allah ngrezekani wong miskin ya ora krana wajib, krana fadhole. Eling-eling ya. Alam ya rono ta orang ngerti sapa Mu'tazilah ilamahu ing oleh nglarani Allah alat faleng pira-pira cah cilik wasibalan seperane atfal. Cah cilik arep duwe dosa ya ana lara kadang. Kadang ya di bapak melarat, di mbok melarat judes. Ngono ya lara kabeh. Wis cilik, di mbok judes bapak ora tanggung jawab. Lara gak cah cilik. Lara padahal urung duwe dosa. Mergo Allah tidak kena aturan apapun. Allah kabeh ya faluma biasa. Meskipun tentu faktanya Allah akan melakukan sesuatu bimuqtadul hikmah. Pasti yang dilakukan Allah itu sesuai apa hikmah. Tapi tetap tidak atas nama keharusan, tapi atas nama yaf'alu ma yasha. Fahadir mongko wedi sira almihala ing siksa. Iki macam-macam ngatur-ngatur pangeran. Kira kada siksa pira-pira fahadiril mihala. Wae ngaji tauhid itu penak, terutama sing bodho-bodho. Terus untuk justifikasi, no? Oh, jebule bodhoku iku wis ditulis to. Nah, alhamdulillah. Salahnya di mana? Ya ora salah lho, dul mesti ditulis. Salah ya bodho iku. Wajah izin lan iku menang ali ngatasé Allah apa khalqu syari gawe elek, wal khairi gawe apik. Kal islami koyo gawe Islam, wajahil kufri lan gawe bodho kekafiran. Bener Said Abdul Haddad wal khairu wasyarru biyadillah. Yo wis. Terus kula terusno. Wa wajibun niku wajib apa imanuna iman kita bil qadari lan qadar. Kowe kudu iman mbek qada qadar. Nek sing mbok alami ngene iki kabeh kersane Allah. Ana penyakit ya kersane Allah, ana sehat ya kersane Allah. Ana melarat iso bengak-bengok ya kersane Allah. Ana santri ra jelas nasibe tetep seneng ya kersane Allah. Wis. Wong ngalim ra mesti ora entuk gelar. Ya kok pondok ku payu. Nek gak kersane Allah ora iso. Lho karuan ora entuk gelar mesti alim nu subut mondok, ngalime ya ora mesti. Ora entuk gelar, ya kok do tetep mondok puluhan tahun agak pangeran sing ngersakno ora iso. Wis jos tenan pangeran. Kuwi nek orang mondok salaf ku, nek mondok modern kula rapati gawa. Kan wajar kan ada gerakan orang untuk dapat gelar, dapat ijazah. Pondok salaf iku kok pondok sarang lirbo santri sakmono iki. Padahal yo ora yakin kasil ngalim, yo karuan ra entuk gelar. Yo seneng ae uripe. Bariku rabi entuk ngrapati ayo iso weneng. Mertuane duwe mantu ra jelas wis suwen nggih, Pak. Aduh. Lho karuan dekne dhewe ndonga njuk mapan niku ora mandi, yo akeh masyarakat yo ndonga. Cek pinter ya pangeran ngatur donya. Paham nggih? Dekne dhewe ora kefoto, ngono Pak Yai ini dongakno anak kula kefoto, dal kiye iki zaman mondok ora tau kefoto. Ngono iku ya ndonga Allahumma ftah lahu futal. Allah Karim ya Allah, saking pitere pangeran ngelola makhluke, paham ya. Ya siku rezekimu wis. Ngono iku ya salam templek rahmatillah. Saking apikane pangeran apa saking apikane. Wis pokoke alhamdulillah, pokoke urip wis bejo tok, enak. Kaya hafid rapati lanyahlah terkenal hafid ngono yo ana sing kultus yai dalam kula barokah padahal Qur'ane gak lanyah blas
Tapi wong pangeran gawe imet ngono. Lalah wong do yakin barokah. Yes, nikmati wae napa? Nikmatilah kesalahpahaman ini. Pangeran. Lho kula nu sering nangis lho, nak Roswantri teng nggih pokoke teng Lirboyo, teng Sarang, teng pundi-pundi lho. Nangisi pangeran maksudnya iku nangisi pangeran cek hebate, cek apiane. Gelar rantuk ngalim ra mesti tapi wong ya happy. Nak sing kasil ngalim karuan kan, memang kasil ngalim kan, tapi iku jumlahe muk pira. Bariku rabi mertuane sayang, masyarakate sayang. Wes ngono ae imam masjid terus takwa, padahal dhewe takwane ya biasa. Ngono Ramadan ya bulan penuh rahmat, maka isilah dengan ibadah. Aduh, bar ngomong ngono mulai turu lekor. Ribet. Kula nu nate foto-foto tanggal loro. Kanca kula mboten nate mriki tanggal loro. Wong wis dadi kiai teng Tuban. Iku wong Tuban. Dadi kiai tanggal loro rene. Miso-miso. Wah, semane Gus. Getun aku jadi. Mun-muni getun kanca kula malah kakak angkatan kula. Wong ireng ngono. Dadi kiai tapi ireng. Ngaraine ireng. Ireng keriting wis ribet wong ireng keriting wis ribet. Ndekne iku protap. Ndekne iku dadi kiai pertama lagi 2 tahun pertama ngiyai. Mertuane mati maksudnya kan terus diangkat dadi kiai. Khutbah pertama hari Id karena pertama jadi kiai. Ndekne khutbah man shoma Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal fa ka'anna masoma dahra kullu. Wes pokoke Pak Fadilah poso 6 dina Syawal padha karo poso setahun wes. Ndekne lagi Gus anyaran mantune kiai dene. Mertuane bar mati kan dadi kiai. Singkat cerita mau wis ireng keriting napa? Rene tanggal lho. Rene mau miso-miso mau cerita. Tanggal kedua isu-isu, ndek niku rokokan. Tanggal loro Syawal rokokan kopi. Tamune iku wong lugu, wong utun lugu. Pertama Pak Yai, baru ini rokokan mbek ngopi. Pak Yai getun kula poso. Kula poso iku anut jenengan. Jebule jenengan ra poso. Botene pondok mbolet wong kanca kula ya mbolet botene pondok. Bariku langsung rene cerita. Ya tak nyem. Lah opo ke khutbah nerangno ngono barang. Yo mbok nerangno sing umum-umum. Niki Id nggih. Wis ora ana salah nggih sepuro-sepurane sedanten. Jare karepku ora engkek ngono Gus. Maksude kiai debutan gawe ya engkek lah niate. Gak ngerti ana wong lugu poso. Tanggal loro Syawal iku poso. Sowan dekne pas rokokan. Akhirnya dekne ngomong, "Mun Mbah batal wae timbang gremeng, Mbah." Dadi dekne dolan rene mau ape cerita iku. Nah niku kakak angkatan kula. Akhirnya nasihati kula, "Ya Gus, pokoke aja geman khutbah sing kira-kira ora iso nglakoni." Lah opo khutbah ngono? Ya sampeyan aja geman khutbah ngono. Mana khutbah Syawal biasa. Alhamdulillah badhe poso. Nggih mugi-mugi disuwara pangeran. Wis monas. Yes. Mohon Pak nggih mangke mangan-mangan jajan syukur ngono wis. Ora usah nerangno summa atbahu sitan min Syawal ora usah. Nek kowe ora iso nglakoni ora usah. Utawa iso nglakoni tapi potensi tengah dalan mandek ora usah. Kowe sing umum-umum ya apa? Nggih Pak nggih, pokoke Syawal silaturahim nggih, pokoke wis ngono ae. Nggih, pokoke bar poso nggih, mugi-mugi tambah apik, nek mboten nggih wis tobat lho wis pokoke. Ndekne kepah, Pak. Sering mriki lho. Anggere tak gojlok. Wani khutbah ngono, ora wis kuwah pok. Dadi Mbah Sepuh wong lugu, mlebu pertama ro ndekne rokokan. Pak Yai getun kula. Wonten apa, Mbah? Wonten apa? Kula niku sakniki poso. Gara-gara wingi dawuhe jenengan. Jebule jenengan. Aduh. Seling aku. Riyen kanca kula akrab kakak angkatan. Mun kula kandhani, wong ora usah sok saleh, biasa. Ndekne karepe iku ape naik kelas ngono. Ape naik kelas nggih debutan. Wis ora usah berlebihan, apa? Ya aja cuman khutbah, nek khutbah biasa.
Wis fobah biasa. Wis mugi-mugi kula jenengan tambah sae nggih. Mboten nggih mboten napa-napa, Allah Ghafur. Allah akeh sepurane iki mugi-mugi. Enggak mesti ngomong Islam sing garis keras mesti kiai ra jelas lah. Timbang jelas tapi malah diwelehno wong ngene malah ribet to. Wa min huwa bil qada lan iman be qada qadar kama kején perkara atakang teka puma fil khabari ing dalam hadis. Wa min hulan iku setengah saking iman ayung doro utawi yen to iso ditingali sapa Allah taala bil absar. Ya kita iman percaya nak soben Allah iku saged dipirsani. Wa minhu wa minal jaiz wa wajibun iman iki ra dimenculot ya. Niki wa wajibun niki mosok nadumane ngono. Sakjane ra dimenculot. Wa minhu rujuke teng jaiz malih. Wa minhu lan iku setengah saking jaiz ayung doro te ento iso dipirsani sapa bil absar lan napa mripat. Ya kan iki kan bar wajibun terus wa minhu rujuke teng pundi? Jaiz malih. Lakin bila kevin tetapi tanpa cara walan hisore dan tanpa ngringkes. Maksudnya meskipun kowe keceluk iso ningali Allah teng swarga tapi ra iso bayangno Allah kaya apa. Walan hisoren tidak bisa mendefinisikan secara detail. Ini hisor itu napa? Mendefinisikan secara detail. Mulane khasrus syai' berarti kamu menguasai syai' itu. Jadi intinya apa? Di surga kita keceluk iso ningali Allah, tapi yo mok keceluk ningali. Hakikate yo ora iso nguasai. Mergo la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Tapi yo tetep keceluk ningali. Nah, tapi yo kenapa tak bahasano keceluk? Mergo kok ningaline bila kaifin walan hisorin. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Iswija izin krana kelawan sifat jaiz. Iswija izin krana kelawan sifat jaiz to barang sing oleh uli qad den taklek apa ru'yah. Hada ifam hada walil mukhtari dan ikut tetap kedue kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabatat tetap apa ru'yah dunyan ing dalam dunya. Maksudnya melihat Allah iku wong mukmin kok ngenteni ning swarga, tapi khusus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku zaman ing dunya wis nate mirsani Allah yaiku ning peristiwa Mi'raj. Ijine apa hada walil mukhtari dunyan sabatat. Dadi namung kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing nate mirsani Allah teng dunya niku zaman Mi'raj. Nabi Musa kan gak kasil ningali kan? Nggih kan falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkaw wa kharra Musa sa'iqa. Tapi nak kanjeng Nabi kasil faghasyaha ma ghasya. Wa minhu lan iku setengah sangi sifat jaiz irsalu jami' rusli utawi ngutus sekabehane rusul. Fala wujuba mengkorona wajib iku mujud. Bal bi mahdil fadli balik murni fadli Allah. Senajan to ngutus rusul itu hal yang super penting, tetep ae bagi Allah tidak wajib. Karena artinya kalau Allah punya kewajiban itu artinya Allah dipaksa oleh kekuatan lain. Padahal tidak ada kekuatan yang bisa memaksa Allah. Maka tetap aja ngutus Rasul itu bagi Allah tetap sifat jaiz. Apapun pentingnya ada Rasul. Karena kalau kamu katakan Allah wajib berarti ada kekuatan yang bisa mewajib-wajibkan Allah. Padahal Allah enggak mungkin ada kekuatan yang bisa memaksa Allah untuk melakukan sesuatu. Nggih ngoten tok butuhe ra wajib ngoten tok. Tapi tentu Allah bimuqtadul hikmah ngutus rusul dan faktane nggih ngutus rusul. Tapi tetap bal bimahdil fadli saking apiane Allah makanya ngutus rusul. Tapi tetap aja enggak bisa dikatakan wajib. Kalau dikatakan wajib berarti Allah dipaksa oleh kekuatan. Dan itu tidak mungkin. Lakin bidata pineklan iki imanun atau iman kita ikut wajibat teman-teman wajib apa iman. Meskipun Allah ngutus rasul itu gak wajib, tapi setelah ada rasul tentu kita wajib iman. Fadak mongko ninggalo sira hawa qaumin ing hawa nafsune kaum bihim kang kelan rasul kotla iba. Teman-teman dolanan apa hawa qaumin.